Yuk. Kari manis, gurang manis kalian. Tutup. Piye grup kulis udah masalah. Lanang. Nyawa masa bisa. Kowe rong-rong. Piye? Goyangane sindene Puspita Larana. Ya. Iki goyang luar biasa. Piye goyangane? Pak. Urung wayahe bareng lah kok wis lagi goyang gak muni, iki goyang muni otok-otok. Pak maduane dolanan. Ya tak mayor, ganti mayor. Oke, yang sini persiapan kok. Persiapan menghadapi musuh.